rene ta. Ndak ya. Ono kan. Dalan iki. Ae sing ae rene. Sing ae rene yo kae lho. Nakmu tidik anu pron. Kopatan ya. Apa lek? Nekmu. Malah tek urung jadi lho. Dik pirang meter nekmu? 15. 15 nek impron. Iki impron to. Malah luwe enggak. Malah gede impron. Ki nakmu lho, apa iso umbul nih? Kapan? Kowe nek mangga balon nek mamamu pipi gampang nek mangga balon nek. Wong kati ke lho turu. Wong kati ke lagi. Wong anu wong di kandangan. Dingin ane wong ngepet jalan. Tuh. Ono jumbrek karo Bro. Ono jumbrek. Tulisannya ning kono. Ndak diuner lho ini. Iya. Hah? Iki to, Mir. Yo, mayo. Yo, mayo. Relokasi. Jati lho. Yo, Bor. Ini dulu wae nanti gol masalah jadi. Ngaduk. Wis to kae. Awas, geni. Ini lho. Ya terus, oh. So, kemana nih? Kayak tukang di mana? Ayo lah lewat. Oh, ngarep iki kok. Oh, macam ning kono lho, Mas. Endi? Ah, ning kono. Ayo, dilek nang tak rono. Cepat ya. Bolong ora tapi. Belum ora ta? Nah, di kira yang tekan jalan tengah iki. Mau ke operan. Tepe mito. Santai, ama mendem autan kok. Buka autan lat. Yo. Lerok kucing. Mas bako to iki karo Pak. Sak parkir memang den kafe. Kita parkir ya suwe. 2000. Mengganggu jalan 2000. Oh. Jurang. Ya. Terus Pak, enak. Terus Pak. Aman, stabil. Ya loh. Bidang kecekal, bidang. Kita ada ketaraan kita kecekal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Cidulan. Hei, oleng anjay. Mas, kamu. Sing rokok. Ora Gus Raden dosane. Sing rokok cecek sik euy. Pim, kan lu tarik ono parkir lumayan. Anjay. Oleh tontonan. Tak wong 15.000. Ya 3.000 wae to rata iku.
Cuma saya balik modal. Tali terjun. Mas. Ojo bengak-bengok. Kidur ana wonge. Per nanti per. Iki masalah iki. Nang. Kene. Kene. Ojo rasa-rasa abot to, Kang. Mambu nek bisa abot to. Apa? Rasa-rasa. Lemong ngolet nih. Abot dilurute lek rasa-rasa. Roti dhewe, anu yuk. Iya. Ati dhewe Kang lem nembel ati mlebu. Oh, wes. Ati kendok nang lho. Lemung namplane. Unggah no. Nah, wis sing buat pinggir dah. Sing kelet pinggir. Buat telorong to. Kulon piye kulon? Ning kedus sik iki cekel tak cukup nang. Tali nih. Bomnya ra nyeblok. Nyeblok lho. Iya ra nyeblok. Akeh lek meni cacuk bomnya. Relax, ndak usah kupoh, seru. Mataku. Rikri bani entale nyok 80 kilo juga. Halo. 150. Kilo. Lakban. Tawet. Nyekor dhewe ya, telur dhewe. Iki. Mau boton. Kalau merton tak sama. Saya lek buka merton cek. Gore sing siji urip kono. Sing siji iki anu lek. Tak ono solar dah. Wes. Anu yo, opo yo? Sumetan tak. Asal gun rene yo, wis iso solar kuwi. Ini harus over. Pastor yo rasa set. Sore corona. Kecune lembar rene. Mari kun ketok-ketok. Kita ngikutin. Waduh.
Angin wis aja enek ngene sih sementara yo. Kita TP yo. Kasih koyo. Duwe ora apa. Sedang. Ate nono lek perlu. Santai liwat wong. Mata nih. Maine ngore. Dua bentar iki. Iki tutup ono gede. Iki karan bener iki. Sebenarnya kok tinggahane kok tinggahane. Ngobore nengah-nengah Mas, sama ngobore yo. Bukan mikir lagi. Sing tandur kayak kon Kresek. Banyak sih ya. Harus hati-hati, Bos. Kepala bisa Diri to. Mosok aku teko bedung mlayu to, mangke ternyata ngumpul di colek balon. tak kira lek koyo ngono. Tandur kan mikir. bagus ya wong tandur ya. Kaitannya elek yang model di sawang. Di Melayu ini. Aku lah. Wes yo. Wih, tantingnya dipolne, tantingnya dipolne jajal. Saya ojo dang. Hei, bro. Yo. Woi, disipat hujan. Wes. Awas le. Minggir. Udah.
Hei. Gemuk pak.